Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'alana minal aidin wal faizin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Berkah dalem kagem sederek-sederek kawula ingkang Katolik. Shalom kagem sederek-sederek kawula ingkang agami Kristen. Ingkang kawula hormati Bapak Sunardi ugi Ibu Tusiah minangka Sohibul Bait. Ingkang kawula hormati bapak-bapak, ibu-ibu sedaya putra wayah simbah Parto Sentono ingkang boten waget kawula sebat asmanipun setunggal mboko setunggal. Alhamdulillah dinten menika kawula bingah sanget, saestu remen sanget amargi sampun tinekdir dening Gusti Allah supados sowan dumateng Bapak Ibu sedaya wonten ing acara halal bihalal utawi trah punika. Nek cara bahasa trah punika asalipun saking tembung rah. Rah punika maknanipun darah utawi getih. Lajeng asalipun inggih ugi saking tembung gutrah. Gutrah punika maknanipun keluarga utawi sanak sederek ingkang sedarah. Sing jenenge sanak sederek niku lak wonge pirang-pirang to Pak Bu. Sing jenenge keluarga niku sifate nggih pepak to Pak Bu. Enten sing apian, enten sing nglarani, enten sing remen rasan-rasan lan sak panunggalanipun. Padahal kalau wingi kita nembe mawon nindakaken siam wonten ing wulan Ramadan. Kita inggih ugi nindakaken tarweh, tadarus lan dipungkasi kanthi zakat fitrah. Kita inggih ugi agung-kagungan pangajeng-ajeng mugi-mugi siam-siam kita sedaya punika saged kados ingkang dipun ngendikaaken dening Kanjeng Nabi inggih punika ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Inggih punika siam-siam ingkang saged ndadosaken dosa-dosa kita punika dipun lebur dening Gusti Allah. Ananging dosa-dosa ingkang saged dipun lebur dening Gusti Allah punika namung dosa-dosa ingkang urusanipun kalih Gusti Allah utawi hablum minallah. Amargi dosa-dosa kita amargi ngelarani tiang sepah, dosa-dosa kita amargi rasan-rasan datang sederek punika namung saged dipun lebur bilih kita menika sampun kepethuk gathuk lan ngapuranan. Nek dereng nggih mboten saged Pak Bu. Pramila kita menika penting sanget silaturahim utawi sowan dumateng kasepuhan. Kita inggih ugi betahaken silaturahim dumateng sanak sederek. Kita inggih ugi betahaken angrawuhi utawi nindaki halal bihalal utawi trah kados menika. Tujuanipun mboten lintu Pak Bu, supados kita saged kepethuk gathuk
ngapuran-ngapuranan. Intine niku teng ikror, Pak Bu. Ikror sing enom matur kalih sing sepuh kepareng matur bapak utawi ibu ngaturaken sugeng riyadi sedaya lepat nyuwun pangapunten lan nyuwun tambah dongak pangestunipun. Lah niku mangke nek sing kalih sing tuwa niku pun dijawab ya le utawa ya no, aku sing tuwa ya sok akeh klera-klerone, sok akeh lupute. Niku kalih Gusti Allah dosane tiyang niki wau nembe dipun lebur. Napa malih nek kalih sing tuwa niku kalih diulungi amplop, dijak salaman kalih dibisiki rasah ngomong kancane. Nah niku insyaallah mboten meng di ngapura dosane Pak Bu. Ananging nggih ugi di tikel-tikel kira rezekine lan ditebihke saking musibah lan penyakit. Amargi niku termasuk sedekah jariyah. Pramila kita menika kedah bersyukur sangat dados warga Indonesia ingkang sampun dipun warisi setunggaling tradisi utawi setunggaling budaya arupi halal bihalal utawi terah punika. Bilih bapak ibu madosi teng benua Amerika sing jenenge halal bihalal niku mboten wonten. Teng benua Eropa nggih ra wonten sing jenenge halal bihalal. Malah teng negara Arab sing ketok-ketoke istilah niki halal bihalal niki nganggo basa Arab. Niki teng mriku mboten wonten Pak Bu sing jenenge halal bihalal. Entene nggih namung wonten mriki wonten Indonesia. Terus niki wonten peristiwa sejarahipun. Rumiyin nalika taun 1948 sakbadone Indonesia merdeka niku pinten-pinten daerah teng Indonesia sami ribut Pak Bu. Sami cakar-cakaran. Teng Madiun niku wonten serangan PKI. Teng daerah-daerah lintu wonten ingkang naminipun DITII. Inggih punika tiang-tiang ingkang rumaos kirang marem kalih bentuk NKRI njuk kepengin ngedeke negara Islam. Niku pinten-pinten daerah ribut gegeran dhewe-dhewe. Njuk akhire Pak Karno niku sambat ngendikan kalih setunggaling Kiai NU ingkang naminipun Simbah Kiai Wahab Hasbullah. Bung Karno ngendika, "Mbah Yai, niki awak dhewe wingi wis bareng-bareng ngusir londo. Salebare londo minggat, awak dhewe bareng-bareng ngedeke negara. Sakniki londo wis minggat, negara wis ngadeg, kok malah awak dhewe do cakaran dhewe, do ribut dhewe-dhewe. Niki solusine pripun, Mbah Yai?" Niku ngendikane Bung Karno. Lajeng Mbah Wahab ngendika, "Nggih pun ngeten mawon Pak Presiden, binjing tokoh-tokoh niku sing do ribut-ribut niku dijak teng Jakarta, dijak ketemu sareng, jak rembukan piye karepe kepiye penake." Lajeng Bung Karno jawab, "Sing jenenge ngempalke tokoh niku lak nggih ora gampang to, Mbah Yai. Nek cara do gelem kumpul niku njuk le kumpul kapan?" Pas niku ndilalah Pak Karno anggenipun sambat niku nalika Ramadan. Lajeng Mbah Wahab jawab, "Pun nginjing mawon dilumpukke barbodo." Niku jawabe Mbah Wahab. Lajeng Bung Karno tanglet melih, "Nuwun sewu Mbah Yai. Tokoh-tokoh niku nek jenenge kumpul, kok jenenge silaturahmi niku pun biasa. Malah wis bosen. Kula yakin nek dianakke niku rada bakal teko, wis kerep banget. Terus pripun carane ben gadah acara sing daya tarike sae, sing minat niku sae, terus tokoh-tokoh niki sami kersa rawuh?" Lajeng Mbah Wahab niki jawab, "Nggih pun nginjing acarane dijenengi halal bihalal." Nah niku sejarah ya Pak Bu. Lajeng Bung Karno tanglet, halal bihalal niku napa Mbah Yai? Halal bihalal punika artosipun saling menghalalkan. Nek kaya wingi teng pinten-pinten daerah niku nembe ribut dhewe-dhewe sing PKI kalih sing warga Indonesia
utawa sing DITII kalih sing kepengin ngedeki NKRI 2000 dhewe punika namine haramun biharamin utawi saling mengharamkan. Nek kalau wingi teng mriki sanak sederek sing mriki ngrasani sing mriko, sing mriko ngrasani sing mriki niku jenenge haramun biharamin utawi saling mengharamkan. Pramila kita menika betahaken kempal wonten acara ngeten iki supados napa? Supados saged ikrar niku halal bihalal, supados saged menghalalkan satu sama lain. Nek kula dosa kalih njenengan nyuwun tulung di ngapura, dosane njenengan kalih kula nggih pun kula ngapura. Dan niku sejarah acara halal bihalal. Jo akhirnya niku wau saestu Pak Bu. Tokoh-tokoh niku sing berkonflik wau diundang teng Jakarta dikenderek acara jenenge halal bihalal. Wonten politisi, wonten ekonom, wonten militer, tokoh-tokoh agamawan nggih sami rawuh. Wonten saking agama Islam, saking Katolik nggih wonten, saking Kristen wonten, Hindu, Buddha, Konghucu nggih sami rawuh. Napa angsal mawon amargi halal bihalal punika mboten acara nggene setunggaling agama, ananging acara budaya utawi acara tradisi. Niki wau sejarah niki wau nggih sampun diawali, diwiwiti kanthi berbagai tokoh kempal dados tunggal wonten acara halal bihalal. Pramila acara teng dinten niki sampun pas sanget niki. Keluarga besar kumpul halal-halalan. Nah niki nguri-uri tinggalane para pendiri bangsa utawi para sesepuh. Salintune niku nek bodho ngeten iki Pak Bu, tiang-tiang Indonesia inggih ugi saklintune diwarisi halal bihalal, inggih ugi diwarisi tradisi sing jenenge mertamu, medhayoh utawi silaturahim. Nah, tiang Jawa zaman rumiyin punika kagungan prinsip nampa tamu ingkang sae sanget. Ingkang sepindah inggih punika gupuh, kaping kalih aruh, kaping 3 rengkuh, kaping sekawan lungguh, lan kaping gangsal suguh. Apal mboten Pak Bu? Kalau langsung ya. Terus tiyang Jawa zaman riyen punika kagungan prinsip nampa tamu. Sepindah napa wau? Gupuh. Gupuh niku artosipun cekak-ceket. Lek ndang-ndang, lek kesusu-susu. Nek wonten tamu wis kula nuwun niku nggih lek ditemoni nek awak dhewe mireng. Ampun kok kula nuwun. Wah, tok turu iki. Kula nuwun ngantek njawab suwi ora lek dibuka-buka ke lawange. Kula nuwun malah kerkuban. Kula nuwun malah sing ngoro njuk anake. Bu nika wonten tamu. Malah njuk ngomong kalih anake. Tolong domong karo tamune ibu ra ono. Anake ngomong kalih tamune, ngendikane ibu mboten wonten. Lah niku sepindah ngajari ralek cekak-ceket nampa tamu, kaping kalih ngajari ngapusi. Sepindah wono Pak Bu, gupuh. Kaping kalih aruh. Aruh punika nyopo, menyapa. Nek enten tamu punika diajak ngobrol, ditangkleti riyin. Ampun kok nek tamune rung ngajak ngomong awak dhewe mendel, malah sepi-sepinan kaya kuburan. Terus kepripun carane tamu punika didamel nyaman. Pas dugi nggih diajak ngobrol, nek tiyange niku petani nggih diajak ngobrol babagan pertanian, nek guru nggih diajak ngobrol babagan sekolahan lan sak panunggalanipun. Intine menyesuaikan kalih tamune niki wau. Rumiyin Pak Bu, nalika abad ketiga Hijriyah punika wonten setunggaling ulama ingkang punika saged dados waliullah utawi kekasih Gusti Allah amargi kagungan sifat welas asih. Sifat welas asih niku napa? Dados tunggaling dinten sing jenenge kiai utawi ulama niku lak wonten tiang-tiang ingkang sami sowan Pak Bu. Enten sing sowan sambat babagan pertanian, sowan
sambat babakan le omah-omahan lan sak panunggalanipun. Setunggaling dinten enten wong wedok sowan kalih ulama niku. Namine ulama nggih mesti kathah ingkang sami sowan. Namine kiai niku Kiai Hatim. Niku nalika abad ketiga Hijriah. Dilalah pas sowan niku wong wedoke namung kiambakan lan pas sowan niku ora wonten tamu liyane. Sing wedok niki sadurunge sowan, sakjane wetenge pun mules nih Pak Bu. Wetenge pun mules, ananging selak napa? Selak kepengin ngaturke sambat masalah kalih Kiai Hatim niki. Njuk cekak-ceket lek kepengin sowan. Akhirnya saestu sowan teng mriku ngobrol kathah, ngobrol panjang lebar. Teng tengah-tengah ngobrol niku wong wedok niki wau ngentut. Dadi pas ngobrol, terus enten iki Pak, tet, kata ngono. Niku sing wong wedok sing mertamu wau. Lah sifat welas asih niku maya ora critake nggih. Niki nek cara awak dhewe sing dadi Kiai Hatim niki nek ana tamu ngentut pripun Pak Bu? Bakal disindir napa gaya-gayane goleki kok kaya ana bledek mau ya. Utawa gaya-gayane disindir muni aku ora krungu lho ira-ira. Nek Kiai Hatim niku mboten Pak Bu. Kiai Hatim niku sak bakdone wong wedok ngentut niki. Niki njuk wajahe abang kabeh, njuk langsung meneng cep. Anggenipun crita niku mboten dipun terasaken. Lajeng Kiai Hatim niki ngendika, "Nuwun sewu Mbak, kula budheg. Saged diwangsuli mboten sing seru." Leng ngendika nggih mboten ngentut. Saged diwangsuli mboten leng ngendika sing seru. Akhirnya sing mbake niki wau ngaturke melih amargi pun apa? Amargi pun rumangsa pede. Alhamdulillah, Pak Yai ra krungu le aku ngentut. Niku nek awake dhewe saged mboten Pak Bu. Macak wajahe biasa mawon kaya ora ana apa-apa. Terus diteraske anggenipun ngendikaaken. Nek awake dhewe paling nggih nahan guyu Pak Bu nggih. Nahan guyu. Kok kaya mambu nanti ya? Kaya bakar-bakaran sampah. Niku salah setunggaling bagian saking arah wau Pak Bu. Njogo perasaane tamu. Kepripun carane ben tamune nyaman, mboten lara ati. Kula wangsul 5 lagi sepindah wau napa? Gupuh kaping kalih aruh, kaping 3 rengkuh. Rengkuh punika jembar manahipun, jembar dadanipun bilih sing mertamu punika kok tiyang ingkang kita mboten remen. Nek enten sing mertamu kok awak dhewe wingi musuhan. Terus dilalah kok wonge mertamu. Lah niku nek cara Jawa riyen rengkuh niki wau. Kita kedah nampa tamune nggih padha kalih tamu-tamu liyane, diapiki nggih disuguh, nggih diajak ngobrol. Nah mulih momentum bodho ngene iki lak tujuane mertamu lak njaluk ngapura to Pak Bu. Nek cara rengkuh niki wau kudu nek njaluk ngapura nggih ditampi. Ampun kok njuk malah disumpah serapai ya tekan mati ra bakal tak ngapura kowe. Niku malah mundak dawa masalahnya. Nggih, sepindah wono Pak Bu. Gupuh kaping kalih, aruh kaping 3, rengkuh kaping sekawan lungguh. Kathah mboten Pak Bu. Tiyang punika nek ketamon malah diajak ngobrol teng Jawi ngantos dangu. Ngobrol panjang lebar, awalnya ngadeg jejeg ngeten iki. Oh bener-bener ya, suwe-suwe leng ngobrol kalih nyagak ngeten iki. Oh iya kaya pancen, suwe-suwe yo sirahe dicagakke ngeten iki. Lah niku ampun ngantos kok tamu niku teng njaba kesuwen, mboten lek dikon lungguh. Suwe-suwe njuk sikile ditekok niku paling. Nah niku ampun ngantos kok tamu niku pun dugi malah diajak ngobrol teng Jawi mboten lek dijak mlebu. Terus nek cara Jawa, tiang Jawa jaman riyen punika dijak mlebu, dijak lungguh. Coba diwangsuli malih Pak Bu. Sepindah napa? Gupuh, aruh, rengkuh, lungguh. Nah, terakhir nih Pak Bu. Terakhir suguh. Nah, ini penting sangat nih. Ampun ngantos enten tamu mlebu dijak ngobrol suwe ra disuguh-suguh. Ra suguh wedang, ra suguh pangan. Tamune wis ngodho ora krasa. Kok telak kok garing ya? Sing di omah ra krasa. Lah niku kudu paham ngoten Pak Bu nggih. Ampun ngantos tamu niku kok wis mertamu suwe-suwe jak ngobrol terus. Wis le ngobrol ki rasan-rasan meneh.
Dan pramila kedah dipun suguh. Suguh niku lak nggih mboten kedah sing mewah to Pak Bu. Tiang-tiang menika insyaallah disuguh banyu aqua nggih pun remen. Banyu aqua kalih gedang goreng nggih pun remen. Nggih sing penting dipun suguh. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, menawi namung cekap semanten anggen kawula nderekaken ngaos wonten ing wekdal punika saestu kawula nderek bingah acara halal bihalal utawi trah wonten ing enjang punika. Kawula akhiri sedaya kalepatan saestu nyunaken pangapunten. Wallahu yuwaffiquna ila ma fi khairil islami wal muslimin wa khairil nahdlatil ulama wa nahdiyin wa khairil Indonesia wa Indonesiyin wa astaghfirullahaladzim li walakum wa lafu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.